Nah, ini saya berada di Randu Kucir ya, utara Randu Kucir. Saya melihat di sana tuh, ini di pinggir sawah, di tengah sawah ya, itu hanya tuh sawah. Nah, itu ada benteng peninggalan Belanda cuy. Nah itu peninggalan Belanda, ini benteng irigasi ya, benteng irigasi. Ini padinya hijau. Oke, tak kira ini kayak tempat wisata. Sebelumnya gur apa ki? Benteng, tapi masih peninggalan zaman Belanda ya. Ini benteng irigasi di Jolontoro, Jolontoro. Tak kira ki benteng apa? Aku bingung cuy. Oke, kita lanjut nang vlog berikutnya we. Oke, terima kasih. Oke, iki mau nang benteng Rasido, saiki tak mampir nang warung kene wae. Nah, mampir nang warung jajan wae. Iki jajan sing bakul ndi iki? Bakul iki. Le bakul ndi iki? Jenenge apa iki iki? Hah? Aku lek bulak lek. Soto ayam nasi goreng biasa spesial kwetiau. Wis mantuk. Cacai. Apa ya? Apa ya? Soto ayam bae. Ah, soto nise, Mak. Soto nise. Mbak, capce, soto ayam. Tak, salah marakat mau. Asyo. Lah salah kalau moro ya ngadone sore iki mau. Anu ae lek rice. Apa? Rice. Rice ngerti ora, Mak? Oke cuy, iki mampir nang warunge. Warung apa iki? Bakso mini. Bakso mini. Aku gak kayak teh, anu. Teh hangat wae. Min. Aku ra iso. Lah kok iki anake wis ibune bakul anake ra iso ndelik es iki, ayo pedange piye? Gak aku ra iso, Mas. Hah? Nae. Teh hangat, Mak. Berarti balung kok oke, Mas. Berarti teh hangat iki teh kemulan kae dadi anget ya? Oh, bener. Kemul. Oke, iki jeneng. Nah, oke cuy. Soto ayam nasi goreng spesial, nasi goreng biasa, bakso mini. Aja lali mampir. Iki jalan ngendi iki? Jalan utama Joho. Oh. Jalan utama Joho. Dadi gabro cedokan mengalor. Lah mau kemau bablas toh, aku tuh bablas dulu. Nah, aku mau derajat nek kuwi, omae derajat. Jajan ganti nomor mana kok? Mbok gak tau. Yo mbok. Kok ana ra? Omae ganti nomor terus ya. Pantesan ora tak simpen lan dengan grup anu kok ra ono ki berarti kan ganti nomor. Grup apa ya, Mas? MCP. Iya, aku ora dilebokno. Aku ra ndek nomormu salah. Oke, iki karo nunggu enake gelas sing padang-padang. Gelas sing padang-padang. Nah, ngene. Wes to. Engko ndak anu. Mau wis ndono, Mas. Mau pengen. Ku wis gilek to. Lah apa yang Mas nang munggah-munggah to? Munggah-munggah aku ya ger nang ger lor kae kok aku. Sik meneng kak mlebu iki. Aduh, ini busum. Lho kok mak-mek ngopo ngono? Kepo ae. Iki dok kepo cuy. Padahal aku ngevlog kuliner ki mampir jajan. Aku pengen mlebu vlog nang. Pengen mlebu?
Ramot ya HP ini piye? Kowe alamu gedene semene, HP-ne semene. Lah piye adur? Nah, kamerane ngantuk ngerti ra HP-ne. Macak kluk ngono ya, Mas. Waalaikumsalam. Oke, cukup sekian dulu ya. Oke. Ah, nanti Bang Anggur. Oke cuy, sekarang saya mau mencoba itu, nasinya udah hampir selesai. Jadi tinggal nyantap. Ini bocah-bocah tak imingi-imingi, men kapok men. Ora bakalan pengin. Ah, tenane. Tenane. Oh iya, betul. Waret. Ah, tenane. Ini menu sudah datang. Saya mau seperti londo-londo kae. Nah, makane kaya wong sugih iki makane nganggo sendok garpu. Nah, oke. Okay. Ora. Iki ora lah nggo ngurus apa? Eh, oke cuy. Iki segone metutuk oka banget. Kan posisine semono ya. Oka banget. Pengen aku mau aku pengen maaf ah jebule penginan cuy mangkane ana wong mangane aja ngengetke pengen to sapa le ngengetke DR aku mau ra pengen nonton video mangap-mangap kok golek larang yo. Nggak apa ini? Nggak apa ini? Kalau mau ke arah Joko, kalau mau beli makanan di sini ada nasi goreng yang biasa spesial, terus soto ayam, terus jurus Cina. Pikiau. Nah, kalau capcai. Pikiau. Semua itu tak pan, tak ingkungnya sama. Hmm. Bisa le mas. Ingkung semut itu rawar ke? Kucili ya, nak gede wah. Gede canggungnya lah di jangkat. Mata gue. Ada lima lah bang, DJ. Rotok-rotok. Aduh, kameranya peteng cuy. Lampu deh. Oke, wis mulai surup ternyata ora ketak. Mungkin ya, enggak ada lampu ya. Ya biasa iki. Enggak ono lampu dadi rada peteng ya. Tanyane ono master beda sih lho. Duar. Oke cuy. Iki lho, bolam lho. Satu porsi ora enteng. Waduh. Wes kuarken lho. Wes kuarken, kuarken. Mbak kumpes, Mbak. Ibu mana, Ding? Bu, Ibu. Aduh. Dan asem, dan nyemut percan sapa? Oh, iya. Ibu. Maaf sih, kerekam lagi, Mbak. Sari. Berarti gimana lo suara mlebu cah? Suarane mlebu. Sori cuy. Iki mau aku ngetokke apa mau? Ngetokke wedhu iki ora kula nuwun. Kudu men kula nuwun ya, kula nuwun. Dut nah ngene lagi ya. Ngono iki sing sopan kudu men kula nuwun. Mantap, Mas. Heeh, dibungkus ya, Bu. Lagi mau iki. Kok kan aku lagi madang. Lah iki ngiti pisan. Kok malah kewargen. Menang ndi? Ya kok panku bengi nek. Oke. Lambas siji sentrup cuy. Pemenang lombok loro telu papat. Iya. Ngapusi. Imam padahal pinginane nang keprekan lombok siji megap-megap. Karo Reza. Halo Abi. Kok ngerti kowe? Nonton to? Tak iru iki. Oh, kok iru. Makane iki asline pengen mlebu nang vlogku cuy.
sini orang gur mlebu vlog. Lah mlebu vlog terus dijak jajan gratis. Iki pengine ya ngono kuwi. Ora, ora. Nah. Isen aku iki, Mas. Isen kok malah mapan kene. Ya ora. Aku isine gelok kanca-kancane iki lho. Ya ora apa-apa. Nek lagi ndongong. Ndongong. Domblong. Heeh, ndongong. Ndongong. Halo Abi, halo Reza, halo Irfan, halo Coki, halo Tegar. Beh, wis adzan. Halo Ipul, halo Arya. Ora takjak, mergone duitku ya kepepet mepet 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 mepet, dadi ya terpaksa nengene aku guru jajan tak go mulih lho rantek. Wis tak pira iki, Lek? 10.000. Oke, nasi goreng sama teh hangat. Nasi gorengnya yang biasa cuma 10k. Kayak dolar apa kayak sak lembar, Lek? Sak lembar no ya, Mak. Dolar ni apa? Terus aku. Wah, dolar. Terus aku tau kan dolar jero. Nah, saya pakai uang ini, cuy. Aku lo mau tau supply aku tak kayak 5 lembar. Nah. Nggih, nah itu namanya Ibu Sum. Warung makannya namanya Warung Makan Mbak Sumati. Sumini. Eh? Oh, Sumini kok Sumati. Sumi, Sumini kok Sumiati lah lu. Kok ganti-ganti jeneng tuh aku. Aduh. Oke. Iki mergo wis wayah surup. Surup. Wayahe, wayahe. Nah. Nek ngeblok pengen ini rapi nak apa, Mas? Rapi nak piye? Lah iki yo sok ngintel. Ngintel berarti aku peduse, kowe ngintele. Wah, cocok iki. Aku tak dana, aku mesti ngintel mesti. Aduh. Oke. Duh, kewargan pesan weteng kowe. Ada lari ditawa karo Mas. Oh iya iya. Nek tawa iki hahaha ngono ta. Lho, lah nek tawa kan ngono kuwi. Oh, jangan tawa ya. Hahaha, kan tawa ngono kuwi. Tertawa. Tawa to? Oh, tawa-tawa. Oh, ngomong kat wingi. Halo Derajat, aku mampir aku rambe aku ra nduwe nomor Derajat. Sorry wortel. Oke, cukup sekian saya vlog kali ini di cetokan Joho Prambanan. Oke, sampai ketemu di vlog berikutnya.